Bandel cuy. Oh, jeneng mas sopir ya mesti no. Mas, ya. Wah, rombongan mancing paling gak kawan. Oh. Sambutan Rizky. Cuy. Apa cuy? Mangga banter cuy nang enggo-enggoan cuy. Wah, serem janan. Oh, aku saya enggak patek wani cuy, mepet-mepet kambek terus cuy. Astagfirullahaladzim, pupune ketok ya Allah, Mbak. Lan nang dalan bojo nggae pupuke, mesti aja. Pupune ketone. Bojo sing nggae celana sing pupune ketok ngono lah, Mbak. Enggak kene sing jomblo-jomblo sing ndelok video aku malah ngacang. Ngaci. Ah, gue lah cuy. Wes lah.